nadyan wujud temong paksi dirungokno kae lho Mbah Datuk. Lho kok malah nyuwuk udan. Mbah niki lho diaturke. Meneng ae to ben gak udan kok malah mbok rone-rone. Ya tak meneng. Alus manis tur mrak ati podang jenar ipo bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo aku isin piye tak kira dipoto jebul selfie selfie dhewe ya aku gayange nang ngene kok iki sing gegeden rumangsa kok ngono selfie kok sumalah lah wong ketoke ngene ayo kira aku terus tak apik-apikno rai mangke mbake niki diaturne minggah nggih Mas Tomo monggo mbake namine sinten nggih mangke nderek mriki ya engko nek wis rene kenalan ngono yo aku pokoke dina-dina iki tak akeh-akeh dulur tak akeh kenalan sebabe apa delok kas anak usuna tak uduk iyalah bentuk buan akeh ngono karena ngono bare wis terus tak lalekno kabeh hei kopo tak kira aku ayo esa awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggone ising tak sayang ngobe miterang tur goleki ora krasa esuk awan nganti
Wursari iki ngatur matur suban wong Mustika Audio Marjuki Channel. pamurutan saking Mbah Datuk wonten Kodang Kuning sampun dipun aturaken nggih. Lah ngene iki mau terus.